Dalang. Dalang. Kita ke dalang oh, di kerjanya apa? Dalang dalang kerusuhan. Oh, monggo. Teman-teman, ini berada di Kali Gupang. Ini ada berkaitan sejarah dengan Ki Ageng Giring III. Oke. Ini akan menuju ini seperti ini, teman-teman. Kali Guwang. Ya. Bentuknya seperti ini, Kali Guwang yang tadi sudah diceritakan. Ini ada Putri Sadi di situ. Kita akan ke bawah seperti apa. Nah, ini bentuknya Kali Guwang. Masyarakat sekitar ini mengenal sebagai batu tempat menangisnya Ki Ageng Giring ketika beliau tidak mendapatkan wahyu kedaton, karena wahyu kedatonnya turun di Ki Ageng Pemanahan, beliau menangis semalaman dan tetesan airnya itu menjadikan batu ini berlubang-lubang. Itu ceritanya. Itu dari sisi dongeng atau cerita rakyat. Tapi dari sisi arkeologi, kita mengkaji dari temuan-temuan dari apa yang sudah ada. Di Gunung Kidul ini memang dilaporkan ada temuan yang paling banyak di Yogyakarta tentang temuan batu dakon. Kenapa disebut sebagai batu dakon? Karena lubang-lubangnya yang mirip menyerupai batu dakon. Dan dari bentuknya itu memang terkonsentrasi. Dan kalau di batu dakon ini sudah kita analisa itu ada 36 dengan diameter batunya itu, lubangnya itu sekitar 7 sampai 9 cm dan kedalamannya antara 5 sampai 11 cm. Bapak Ibu, nilai penting dari batu dakon ini sebenarnya adalah kaitannya dengan peninggalan masa prasejarah. Jadi pada masa prasejarah, batu dakon ini menurut kajian etnoarkeologi yang ada di Sulawesi itu fungsinya adalah digunakan untuk penghitungan masa panen. Jadi kalau kita melihat lubang-lubangnya itu ada sebuah ritus atau ritual yang mana di daerah Sopeng di Makassar itu mereka memang sudah tidak melakukan ritus itu lagi, tetapi menurut wawancara dan analisa dari kegiatan yang pernah terjadi pada masa lalu, itu di sana ada batu dakon yang lubangnya ada 12, 14, kemudian ada 19 dan 49. Dan yang batu dakon yang berukuran lubang 49 tadi itu digunakan ritus untuk penghitungan masa panen pada awal musim hujan kalau di sana. Jadi untuk di Gunung Kidul sendiri memang tidak pernah dilakukan penelitian terhadap batu dakon. Namun batu dakon ini jika kita lihat seperti yang di Banaran, di Pura Santiloka, itu batu dakonnya diletakkan di pura di Padmasana paling utama dan digunakan sebagai tempat untuk yang dianggap suci. Jadi di Pura Santiloka itu kita juga masih melihat benda yang sama seperti batu dakon di sini. Untuk batu dakon Kali Guwang ini ada dua, yang satu ada di hadapan saya ini, yang satu lagi di sebelah timur yang saya tunjuk. Itu di sana juga ada batu dakon, tapi konsentrasinya juga terbagi menjadi dua, ada 19 lubang, ukurannya kurang lebih sama dengan yang di sini, tetapi kelompok yang pertama itu ada 5 kelompok, kemudian yang lain itu ada 14 lubang di sana, tapi tertutup oleh pohon-pohon itu. Jadi Jadi kalau kita lihat dari wilayah ini, tentunya ini berkaitan dengan masa prasejarah dulu, di mana kegiatan pertanian pada waktu itu memang di wilayah Paliyan hingga wilayah Wareng itu saya kira merupakan daerah pertanian yang subur pada waktu itu. Dan perhitungan dengan batu dakon ini sangat penting karena pada masa prasejarah memang sudah ada pemukiman masyarakat yang di situ kita juga bisa melihat peninggalan megalitik yang cukup penting. Ini Watu Guwang, teman-teman. Watu Guwang. Dan sampai saat ini saya sudah Itu bekas tangisnya Ki Ageng Giring itu kan berlubang-lubang seperti dakon. Mungkin ada pertanyaan. Selain dari dakon ini, mungkin ada peninggalan peradaban setelahnya. Apakah langsung di era Mataram Islam atau mungkin dari era-era Siwaisme yang ada di sini itu mungkin ada gimana atau Baik, pertanyaan bagus sekali. Jadi memang kalau di Gunung Kidul itu menurut Van der Hoek, itu masa temuan megalitik seperti contohnya adalah batu dakon ini berlangsung terus hingga masa ketika Hindu Buddha datang. Jadi perjalanan dari masa megalitik yang ada di Gunung Kidul itu diperkirakan berlangsung hingga mendekati masa Buddha datang. Meskipun itu bukan sebagai Buddha datang. Tapi ketika masa Hindu dan masa abad ke-9, Prambanan itu pengaruh dari Buddha, dan temuan-temuannya itu memang mendukung karena seperti di daerah Toko Lima itu banyak kubur batu yang usianya diperkirakan pada tahun 1000 Gunung ini ya. Balai Kalurahan Sodo itu ke timur, dekat lapangan Sodo. Di situ ada makam abdi dalem Eyang Bintul Bintul Lokasinya di situ pohonnya itu. Kemudian berapa tinggi, berapa besar itu tidak ada yang menceritakan, tapi tingginya itu luar biasa tinggi sampai orang-orang yang biasa memanjat kelapa itu tidak berani memanjat karena saking tingginya pohon itu. Maka Isi biasa sampaikan, masalahnya. Gagak, burung gagak yang ada di atas itu kelihatan emprit, kelihatan seperti emprit kecil di bawah, sehingga Wahyu Gagak Emprit ceritanya begitu. Oh, jadi Wahyu Gagak. Di itu, Pak. Dekat makam lah. Ya, dekat dekat makam Bintul Aji, jadi balai desa Sodo ke timur, balai desa Sodo ke timur, dekat lapangan Sodo, di situ ada makam Eyang Bintul Aji. Banyak juga yang berziarah di sana. Perlu kami sampaikan pada Bapak Ibu, nanti di pertapaan Kembang Lampir alias ini mohon Nah, untuk Semampir. tidak bertanya yang mengarah ke politik ya, karena sekarang merawan. Merawan. Sensitif. Jadi kita terbatas sebatas sejarahnya saja agar nanti tidak berkembang gitu. Sekarang di ini di Kembang Lampir dan di Ki Ageng Giring musim ini musim ramai orang berziarah, terutama dan mendapatkan cerita sejarah tentang itu oleh narasumber yang ada di sana, dan nanti diperjelas oleh Mas Ari selaku narasumber yang terkait dengan cagar budaya. Cagar budaya. Betulnya nama nama aslinya itu Kembang Semampir. Kembang Semampir menjadi Karena ketika Kembang Lampir. Sunan Kalijaga membangunkan Ki Ageng Pemanahan itu tas Tahun 1000-nipun menika lurusipun menika mujudaken wedhi angka 1. Dados menika mboten wonten angka ingkang sinerat gamblang menika mboten. Namung pun mujudaken ngaten. Lajeng ingkang bangun Sri Sultan ingkang kaping 9 menika pun mujudaken anu napa ruji gapura. Anu beteng 1 2 3 4 5 6 7 8 9, berarti Sri Sultan ingkang kaping 9. Lajeng ringkesing cariyos sak sampunipun Ki Ageng Pemanan Panembahan Senopati lajeng Ki Juru Mertani peteki wonten mriki menika pikantuk wahyu ingkang mapanipun wonten Giring. Lah, napa wahyu menika wau? Nggih menika degan sing angsale menika tanemanipun Ki Ageng Giring ingkang kaping 3 menika tandurane dhewe iya dideles dhewe kaliyan anu Ki Ageng Giring 3 wau. Lah menika pramila menawi secara lawaran ngeten menika degan kambil ijo sing makane sing ingkang dumadinipun wonten Giring. Namung menika mujudaken napa pasmon. Aslinipun ning nek kula matur napa ontene ning nggih mboten iki demi sejarah, mboten napa-napa nggih. Len Ki Ageng Giring menika nggadahi barang. Wahyu ingkang pun petik mriki kowe iso nurunke tanah anu apa raja tanah Jawa kanthi catetan sararenah nek mila kagungan putra ingkang pun wastani Dewi Lembayung. Dewi Lembayung lajeng kok ndelalakno menika digarwa kaliyan Panembahan Senopati. Pramila sak sampunipun kagungan putra menika iya putune Ki Ageng Pemanahan, iya putune Ki Ageng Giring kanthi perjanjian, Pak. Niki yo didum-dum ya. Engko sak tahap iki sing dadi ratu raja niki yo turunanmu, engko sing sak tahap melih iki yo turunanku gantian. Sak sampunipun menika sampun ke napa nggih keungkap giliran kaping 4 menika sampun saking Giring. Menika lho gumanti terus, Pak. Katur nyuwun pangapunten kula ngaten menika nggih kula namung nyeritaken sejarahing para winasis. Ngaten menika. Lajeng ing mriku wonten tengah-tengahing ingkang kagem teh menika wonten kajeng ingkang pun wastani kayu wegik. Niku jaman niku teteki, Pak. Niku wonten angin gedhe. Angin gedhe lajeng pangipun menika katut angin wau tibane wonten sumur mriku Maladaya Wetan. Nah, wonten sumur mriku lajeng napa Sunan Kalijaga wonten mriku menika gandeng badhe sesuti utawi wudu boten wonten toya nantepaken tekan lajeng dumadi sumur. Lajeng wonten sebelah barat utawi sak sisih kilening sumur menika ingkang kawastanan papan ingkang kagem nganu napa nggih jemur jubahipun. Lajeng ngantos sepriki tesih pun putih-putih menawi sedekah lalapan ingkang pun wastani nek ten mriki sedekah lalapan menika mangsane ngluwentah tanduran niku tesih sakral kagem ngendi. Namung semantena kula sampun mungkal wangsul bilih menika ngintunaken sejarah wonten Dinas Kabudayan utawi Kundha Budaya ngantos sak menika dereng wonten tanggapan. Namung kula niki kedah tanggapi mboten. Namung kula kala rumiyin taun 1999 kula namung nantepen pathok wonten niku. Mbok apa nek aku sesuk wis ora ana, akhire sesuk suwe saya suwe kekungkap. Menika sawetawis menika ingkang saged kula aturaken bilih mangke wonten pangandikan sanesipun saged nyuwun pirsa mangke kenalane dawah wingking mawon. Sebab ngeten wonten pepatah ngendikaken jika tak kenal maka tak sayang. Harapan kula mengke kersane kenal, nek pun kenal terus sayang terhadap Kula ing mriki mboten kok secara pribadi, ning mengkoni menika. Sebab sak menika kabudayan perlu dipun uri-uri saestu. Menawi sampun risak kabudayanipun, sanes-sanesipun kula tentu mesti anu badhe risak sedayanipun. Bilih menika sak perkawis, monggo Bapak Ibu. Ini matur nuwun, sumangga Bapak Ibu ingkang badhe monggo pirsa bab Monggo, Pak, ya. menika. Nggih, monggo Pak Alif Nggih, bagus. saking Girisubo. Rajengan kemawon kula badhe nyuwun pirsa. Ingkang boten melakukan pirsa nalikanipun kula menika mlebet wonten papan menika wonten seratan ingkang mulanipun boten pun keparengaken ngagem rasukan ingkang warni ijem kaliyan wungu terong. Menika menggah werdinipun menapa, kula suwun kidul saged medharaken. Nggih. Nggih, nyuwun pangapunten kanthi sanget. Jane kula mboten badhe ngungkap menika, najan menika aib, namung nggih gandeng menika wonten pamundhutan pirsa. Menika ngaten nggih, Bapak Ibu. Sagedipun alas Mentaok pun babat ngantos dumugi kerajaan. Menika wonten ingkang bantu. Menika menawi kita nganu, oh kuwi mitos, kuwi mitos, ning sak nyatanipun inggih mila perkara estu tanpa dibantu kaliyan makhluk-makhluk halus. Menika kaos. Lah menika boten pun parengaken ngaten menika, awit menika madani kalih Gusti Ratu. Nggih, ngaten menika. Sebab wonten kala rumiyin menika ya pokoke iso jumeneng, sebab babat alas Mentaok niku mboten enteng. Besok babat kepara sore tekaning pralaya sak tunggalan dadi. Lah kanthi pambudidaya jaluk bantu. Kowe iso babat, iso lantar, aku malah ra bantu sak teruse, ning seratane kowe tak karo aku. Intine ngaten menika. Lajeng menawi ijem menika saking Kanjeng Gusti Ratu Kidul, menawi ingkang ungu terong menika? Sami, Pak. Oh, sami. Nggih, sami. Sami kalenganipun. Nggih, warna favorit nggih. Nggih. Kasipun. Nggih. Monggo sanesipun. Pak Seno, monggo Pak Seno. Kayut kaliyan napa Pun tanggap sejarahipun. Nggih. Nyuwun pangapunten Bapak-bapak sedaya, sadèrèngipun dipun bukaken bilih sampun kawan 15. Nggih. Menika kula boten dipun keparengaken ingkang menawa sampun dipun berikan. Pembangunan ingkang wonten sampun dipun berikan. Saya matur setunggal, Pak. Kembang maksudnya pun suatu dengan menika arupa kados dene menika kala semanten paniti pun pasang wonten Masjid Sunan Kalijaga mriki. Lah sak bibaripun menika kusna ilang. Ten pundi papanipun mboten mangertos. Namung sekitar taun 830 1930 menika wonten bapak sae. Lajeng wonten. Lah sak menika kala rumiyin pun kepulauan dianggap ingkang menapa nggih, tali jiwa mawon kepulauan menika mboten petah, Pak, ingkang petah wadahipun. Lajeng sak menika lenggahipun wonten bentuke nggih Purbayeksa. Prabayeksa. Purbayeksa. Lajeng menika basa sampun pecah wadahipun kasunyatan menika Makutha. Makutha Raja. Pirsa, Pak. Kaitan kaliyan pertama menika tata ragenipun saking kaliyan wonten desa menika. Lajeng menika tahun 1977 menika Krapyak pun dampingi Krapyak ingkang enggal. Ingkang aslinipun dibeto pemborong tanpa nyuwun pirsa mriki. Pak Bagio Bagio. Lain apa? Ah, kasunyatan, Pak, menika wonten mriku ngendikanipun suwengi mboten nyare, namung kathah sawer sawer. Lajeng pun wasulaken mriki malih. Ngumpul balik ke mriki. Lah, sakniki tesih ingkang asli wonten ingkang lebet sampun sami reyot menika, namung kan dipun dampingi ingkang enggal menika. Lain. Layen. Monggo, wonten malih. Mangke sak sampunipun panggihan menika lajeng wis ani saking katebian. Saged, saged. Cocokan kalian data ingkang sampun dipuncerat kalian Pak Arif. Sawetawis sampun wau wonten giring nggih dipun. Oh, nggih. Ana wonten. Lah, nggih. Kula nek nyebutke mriku nggih namung sekedhik, Pak. Masalah mboten mangertos kapunten. Ini kapung galih jenang. Pertapaan Bang Lampir, teman-teman. Broto ya apal. Termasuk saya sing ngamati Broto ini. Ini juga dilarang membawa makanan ke atas. Ini yang dados polisi. Nggih, siapa? Broto. Monggo, Pak, katuran lenggah rumiyin. Jika naik ke pertapaan, harap lepas sendal, sepatu dilarang. Berpakaian berwarna ungu, terong, hijau, lumut. Oh, ini tempat pertempaannya di sini. Ini masih dikunci ya. Entah nanti naiknya lewat mana, tapi ini masih dikunci. Oh, paling di sini lewatnya. Nah, ini lewat naik di undang-undangan ke atas, teman-teman. Bang Lampir. Dulunya kembang semampir, maka dibuat mudah untuk mengatakan Bang Lampir. Ini tempat pertapaan Ki Ageng Pemanahan.